klambi sing dodone ning kreatif kra. Napa niki wau biaya hidup ringan. Kalau biaya hidup ringan, kita bisa menghemat. Waktu untuk beribadah itu ada. Waktu untuk baca buku itu ada. Nah, kowe mbok kerja entek to wektune gak patek oleh ibadah. Pernah di dhuwit mbok nggono jerakata. Urip iki tibake kok mbok nggo metu-metan, ae gak ada iso maca. Nek mabet fikih iki jus 1 sampai jus 4 waca dhewe wong wis seneng maknane wis rondo iso. Waca dhewe khatam kok ben wis khatam kon doaku ndek. Pak Thayyib sampean ngaji teng mriki niki mumpun kula lancangi. Lah mbok lancange piye? Pun kula waca dhewe jus 1 sampai jus 4 khatam. Alhamdulillah. Aku ora piye-piye kok suweneng nggak ngono-ngono. Estol dengan lakoni kok nebar kondo aku. Entah mbah suweneng tak waca dhewe khatam. Kula gebian niku ya tau rekor-rekor sekolah. Sekolah teng Sanawiyah Bigarin niku guru kula niku kula cegat. Pak, apa Prab? Ini gitu loh. Kemudian mulai ya biasanya neng buku bacaan, sing pelajaran, sing Quran hadis, nopo Quran hadis, akidah akhlak ini. Niki pun kulau waco khatam, akidah akhlak. Niki pun kulau waco khatam. Terus aku tengah di SKI sejarah kebudayaan Islam. Niki pun kulau waco khatam. Guru kulau ini kulau kotenake. Nah, jenis-jenis konggoni guru ya tetap toh kita tetap mendengarkan keterangan dari guru. Tapi ada waktu untuk membaca buku. Gimana? Oke? Quran terjemahan bahasa Indonesia baca sendiri khatam. Mungkin nek menuh khatam kondo kula. Di gawe no sego saambeng nang masjid kene ya nggo khataman ngene ya. Belum pernah? Belum. Kenapa? Enggak ada waktu. Nggih dong, ndak ada waktu. Kenapa ndak ada waktu? Untuk kerja. Kenapa kerja terus? Karena kebutuhan hidup melambung tinggi. Ngaten nggih niku. Niku anane ngaten niku. Lho. Ana fasrif mongko napa ngengokno sapa sira hawa ing napa niku. Kepinginane hawa nafsu wa hadir lan meden-medeni sapa sira meden-medeni ana sapa sira antualia ing yen to nguasani apa nafsuhu ing wong innal hawa setuhuni hawa nafsu mata walas lagi nguasani apa hawa nafsu yusmi mongkong rusak apa hawa nafsu au yasimi utawa yang gawe celok apa nafsu waro'i lan ngerksa sopo siroha ing hawa nafsu wahya utawi hawa nafsu fil akmali ing dalam ngamal iku saimatun kaya kewan kang den umbar wa in hiya lan lamun utawi hawa nafsu istahlat manapun iku ngerasa enak apa hawa nafsu almar'a ing gon angon falatusimi mongko ora bisa ngendaleni sapa sira kam hasanat pirang-pirang milang-milang bagus apa hawa nafsu lazatan ing enak lil mar'i kedue napa uang qatilatan ingkang madani min haitsulam yadri saking arah ora ngerti sapa wong anas summa setuhune upas iku fiddasami ing dalem gajah. Kulo sampean niki pas wayah ngelakoni ibadah ndah, pas wayah ngelakoni ngaji ndah, pas wayah ngelakoni wiritan ndah, niku kudu dingon nafsune niku kudu dingon terus. Soale napa nafsu niku mungkin terus melangkah-melangkah terus suwe-suwe terus ngibadah krana wong. Ngibadah pengin dilem wong ngoten, modele ngoten. Dadi nafsu niku kudu dingon terus. Akhire nek wis ngibadah niku krana wong. Niku kaya wong mangan iwak sapi eneng campur gajah. Enak tegak ngoten niku. Iwak sapi dikelo apa? Cara kene sing enak dikelo apa? Asem-asem, oke? Okay. Iwak sapi dikelo asem-asem. Enak atau enggak? Enak. Tapi kuwi ditetesi racun utawa ditetesi napa niku upas. Ngaten. Niku gak roh kok kita niku sikile abuh kabeh perkara mangan panganan
eneng racune kita gak roh. Paham, amben. Kulo sampean ing ibadah niku kudu jingon terus. Bismillahirrahmanirrahim, ya Allah, niat kula nglampahi perintahe panjenengan, ya Allah. Ngoten. Suruhan iki ngoten. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim, niat sun silaturahim nglakoni perintahe Allah, niat sun sedekah nglakoni perintahe Allah. Jingon terus nafsune niku. Mungkin nek mboten jingon terus niku malih kaya wong mangan panganan sing enak tapi jerone eneng upase, eneng racun. Racune kam hasanat lazatan lil mar'i qatilatan min haitsu lam yadri annasumma fiddasam. Nggayemi mangane wak sapi eneng gaje enak tibake bar mangan sikile abuh kabeh perkara gek mengeneng racune. Ngoten. Wahsyalan wedya sapa sira adasa isa ing pembawur min juin saking napa luwe wa min sibain lan saking napa lesu. Farubah mahmasotin mongko pirang-pirang wong kang lesu iku syarun luwih Allah minat tuhomi katimbang sangking warak. Ngaten dia. Bun matok nggih wis oleh sak jam ya. Sampai nek ngaji teng mriki sak jam sedengan to kurang to jam sama esane. Ya sak jam kurang takte ngene dengan dia. Eh? Warak niku aja mbok pikir. Lesu niku aja mbok pikir. Aja kebiduk. Aja mikir warak, aja mikir lesu. Paham sampean? Urung. Eh, aja mbanggakno lesu, aja mbanggakno warak. Warak iki kerane ganjarane, lesu iki gak ning ganjaran, ganjarane. Ngoten lho. Kadang-kadang eneng wong lesu luwih elek tinimbangane wong sing warak. Maksudnya disepundi? Warak niku yo gak eneng apa-apane. Nek gak mbok nggo maca kitab, gak mbok nggo ibadah yo tiwas warak. Dem? Lagi paham ya? Warak niku gak ning apa-apane. Ra ning kanggone, ra ning paedahe. Warak niki ra ning kanggone, ra ning apa-apane, ra ning paedahe, ra ning ganjarane. Tiwas warak gak mbok nggo ibadah, gak mbok nggo maca kitab, gak nggo nggo wiritan, ya ora oleh apa-apa. Tiwas warak. Dem? Lesu. Lesu niku ya ora ning apa-apane, ya ora ning ganjarane, ya ora ning opahe, ya ora ning tiwas lesu nak gak ikhlas krana Allah, gak mbunggung ibadah, nggih ora leh popo. Ngoten. Lah niku nggih, dados warak niku kur dadi lantaran. Nek wis warak kok aku ape Allahu Akbar. Ape undu, ape salat. Mergo nek lesu nyatane ya ora kuat salat. Lesu niku kur kanggo lantaran. Ngoten lho. Kok nek wis lesu awakku niku enteng. Nek kuar kenemen ngoten niku ya salat ya. Eh? Ngoten. Lah bismillahirrahmanirrahim nyateng sun poso kemis nglakoni perintahe Kanjeng Nabi, nglakoni perintahe Gusti Allah ngoten sing ikhlas ngoten. Nah, koko nang atake kula sampeyan iki poso 40 dina. Mangan bukone sak puluhan, sahure sak puluhan ben jaduk dibacok gak tedhas sampai tanggung ngerampok sampai tanggung. Lho niku lesu tibake luweh elek timbangane sing wara. Aku poso ape masani Mbak Paini. Kono ngatae eneng sing jenenge Paini ngene. Ben ngaten niku nggih anu